Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bihaitsu la ya'ishu wahdahu bal yadtarru ila al-ijtima'i ma'a ghairihi min abna'i jinsihi. Summa innal insana, keri-keri sak temene menungso. Kita masih membahas subjudul hakikat dunia. Ahadumal insana, keri-keri sak temene manungso, khuliqa iku diciptakake, diciptakan sapa insan, bihaitsu la ya'ishu kelawan sekirane ora iso urip sapa insan, wahdahu hale suwijine utawa dhewekane insan, bal yadarru balik keboncong. Keboncong itu terpaksa, tak terhindar, tidak bisa menghindarkan. Kebancong utawa kapeksa sapa insan ilal istima'i maring kumpul, ma'a ghairihi sertane liyane insan, min abna'i jinsihi kang saking anak-anak jenise insan. Wadzalika utai mengkono la ya'ishu wahdah li sababaini iku krana sebab loro. Ahaduhuma utawi salah suwijine sababaini iku hajatuhu kebutuhane insan ilan nasli maring keturunan, libaqai jinsil insani krana langgenge jenis utawa spesies manusia menungso. Wala yakunu lan ora ana apa dalika mengkono naslu iku illa bijtima'i dzakari iku kejaba kelawan kumpule wong lanang wal unsa lan wong wadon, wa usratihi malan bergaule. Dzakar lan unsa. Wasani utawi sebab kang kaping pindho iku at-ta'awun tulung tinulung, saling membantu, ala tahiyati asbabil mat'ami ing atase nyawisake utawa nyediakake sebab-sebabe panganan wal malbasi lan pakaian, walitarbiyatil waladi lan krana didik anak utawa gulawentah anak. Fa innal istima'a krana sak temene kumpul lanang wedok yuftiku numekake utawa mengakibatkan apa istima' ilal malaki maring lahire anak la mahalata hale mesti. Wal wahidu utawi wong suwiji seseorang iku la yastabilu ora bisa ketungkul, ora bisa sibuk, ora iso berperan sapa si wahid bihil waladi kelawan jaga anake, wa tahiyati asbabil quti lan nyawisake sebab-sebabe panganan pokok, nyawisake sebab-sebab panganane secara sekaligus. Sumalaisa ketitik sumalaisa kere-kere ora ana kelakuan yapi kunyukupi ing insan al istima'u apa kumpul ma'al waladi sertane keluarga wal waladi lan anak fil manzili ing dalem jero omah, bala yumkinu balik ora mungkin hu ing insan apa an yaisha kaya tak urip sapa insan kadzalika hale kaya mengkono istima' malam tasnami ing dalem selagine ora kumpul utawa durung kumpul ta'ifatun apa sak kelompok satu komunitas kathira tentang akeh liyatakaffala supaya nanggung menjamin. Sapa kullu wahidin sake sapa saben wong suwiji bisinaatin kelawan siji penggawean. Fa inna syakhsa krana satemene awa-awaan al-wahida kang siji kaifa iku hale kaya apa ya tawalla bisa nandani utawa melakukan sapa si wahid al-falahata ing pertanian wahdahu halis suwijine utawa dheweane wahid, wa huwa hale utawi wahid iku yahtaju butuh sapa wahid ila alatiha marang alat-alate falahah, wa tahtaju lan butuh uga al alatu apa alat mau ila haddadin maring tukang pandai besi, wa najjarin lan marang tukang kayu, wa yahtaju lan butuhake apa atau amu panganan sing dihasilkan petani ila tohanin maring tukang nutu, tukang deplok, wa khobbasin lan tukang gawe roti, pengadon roti. Wa kadzalika lan hale kaya mengkono kaifa yatawalla kaifa yanfaridu hale kaya apa ngijeni sapa wahid bitahsilil malbasi kelawan ngasilake pakaian sandang, wa huwa hale utawi wahid iku yaftakiru iku butuh sapa wahid ila hirasatil qutni maring jogo kapuk, wa alatil hiyakati lan alat-alat tenun, wal hiyatati lan dodomi jahit, wa alatin lan alat-alat kathirat kang akeh. Falidzalika mengko krana ayae arae mengkono yaftakiru ila hirasatil imtana'a jadi kacegah apa al apa terhalang, maksudnya ora mungkin aisyul insani apa uripe menungso wahdahu halis wijine insan. Wa hadatsat lan muncul teko anyar al hadatsu au al hajatu apa kebutuhan ilal istima'i maring kumpul tumalawis tamam wis. Kita masih membahas hakikat dunia dalam diri Cang. Maksudnya apa sesungguhnya dunia itu? Subjudulnya begitu. Tapi Imam Ghazali sudah ini karena subjudul ini panjang, kemarin sudah membahas tentang kesibukan profesi, kesibukan dan profesi, pekerjaan dan profesi. Intinya begini yang kemarin. Kebutuhan pokok manusia itu kut, malbas, maskan, pangan, sandang, papan. Bagi manusia, pangan, sandang, papan itu harus diproses, tidak tersedia dalam bentuk instan. Beda karo kewan. Kewan butuh pangan, ya. Butuh sandang ora, butuh papan ora. Pangan misalnya bagi hewan tidak perlu diproses. Ono wedhus mangan, wedhus mangan apa? Jagung goreng, jagung bakar ora ono. Wedhus ya mangan godhong, godhong itu apa adanya tanpa proses. Baju, sandang yang dibutuhkan dia butuh, tapi cukup bulu-bulu kasar dan bulu halus sebagai, dan kulit yang di tubuhnya itu cukup sebagai sandang. Papan dia hanya tidak perlu rumah atau sejenisnya. Hidup di mana saja dia hanya butuh berteduh kalau hujan atau kepanasan itu saja bisa sembarang tempat. Itulah bedanya dengan manusia. Pangan yang dia butuhkan harus diproses. Sandang yang dia kenakan harus diproses. Papan yang dia huni harus diproses. Lah, proses tiga perkara ini memunculkan profesi-profesi, pekerjaan-pekerjaan. Ada lima pekerjaan pokok kemarin dan bina bangunan untuk tempat tinggal, hiyakah jahit untuk pakaian, pertanian untuk makanan, peternakan untuk apa? Untuk konsumsi makanan lauk atau untuk kendaraan, dan ya iktinas. Iktinas itu berburu atau eksplorasi untuk menghasilkan alat-alat dan sebagainya. Bahannya telu lagi kemarin, karena lima ini, tani misalnya, pertanian butuh alat, tidak bisa dia membuat alatnya, butuh tukang kayu, tukang pandai besi. Pakaian juga tidak tersedia, harus dibutuhkan. Nah, tukang jahit sebagainya. Wes, itu kemarin profesi-profesi. Nah, sekarang masuk kepada terbentuknya masyarakat. Memang sing bisa mengurangi ini kemarin harus seorang filosof. Nek filosof gak iso njlentrehno. Oh, ini pekerjaan tipe ini, pekerjaan ini muncul karena rangkaiannya ini gitu. Yes. Lah, kebutuhan itu semua itu ketemu dengan karakter atau fitrah manusia sebagai makhluk sosial. Kata Imam Ghazali, la ya'ishu al-insan wahdahu bal yattaru ilal istima'i ma'a. Manusia tidak bisa hidup sendiri. Dia harus bersosial, berkumpul, berhimpun dengan sesama manusia. Kenapa tidak bisa berkumpul, tidak bisa hidup sendiri? Karena dua hal. Satu, untuk berketurunan. Orang supaya makhluk bernama manusia tidak punah, maka butuh laki-laki ketemu perempuan, nah, berketurunan. Jadi tidak bisa hidup sendiri karena manusia harus berketurunan, mempertahankan apa, spesies, maksud spesies koyo apa, populasi manusia ya, supaya tidak punah. Nah, itu. Maka laki-laki perlu perempuan, perempuan perlu laki-laki. Yang kedua, manusia butuh fitrahnya itu masuk sosial karena butuh saling dukung, saling bantu. Dalam hal apa? Dalam hal penyediaan papan, sandang, pangan, sandang, papan. Contoh, ya, kalau tadi soal anak ya, soal masih soal laki-laki perempuan, misalnya punya anak. Nah, mereka ini tidak mungkin ini merawat anak sekaligus mencukupi kebutuhan makan mereka. Tidak cukup. Nah, keluarga ini juga tidak cukup, tidak akan bisa berdiri sendiri tanpa keluarga yang lain, tanpa masyarakat yang lain. Bahkan yang dibutuhkan masa kelompok masyarakat yang lain ini sangat banyak. Paham? Dan masing-masing kelompok itu yang dibutuhkan oleh keluarga ini tadi itu harus menekuni sesuai profesi masing-masing. Contoh, satu orang itu tidak akan bisa bercocok tanam, bertani sendirian. Wes, saya bisa mandiri tanpa perlu orang lain. Lah kok nandur-nandur dhewe. Tanah-tanahku kuwi tak tandur dhewe, tak kelola dhewe. Engko nek wis metu buah, metu hasile, ya tak proses dhewe sehingga iso tak pangan dhewe. Gak iso. Lah, kowe memang bertani gak butuh alat, gak butuh pacul, mbok kruki nggawa tangan. Gak bisa. Alat pacul ini, cangkul ini butuh tukang pandai. Tukang pandai butuh wong liya maneh. Sopo tukang pandai ini? Butuh dia alat-alat yang dia butuhkan. Ya. Tidak bisa mencukupi kebutuhannya sendiri. Tukang pandai ya butuh mangan paling ora kan juga. Tuh. Ini baru ketika memproses bertani, bercocok tanam. Nanti makanan yang dia hasilkan juga tidak langsung dia makan. Metu pari terus mbok oceki, mbok krokoti parine. Jadi kok gak iso. Butuh apa? Tukang, kalau ini di sini dicontohkan gandum. Gandum harus ditutu dulu, dideplok dulu, gitu ya, digiling dulu. Nanti dilanjutkan dibuat, diadoni menjadi roti, baru siap makan. Jadi roti kudu digodhog barang ya, dipanasno. Nah, kene ya beras butuh diselek, ora mbok onceki siji-siji. Ini artinya apa? Tidak mungkin manusia hidup sendiri dari aspek makan saja. Dia kalau bisa bercocok tanam ini tidak mungkin karena dia butuh alat. Taruhlah dia tidak butuh alat, wes bener orang tidak mencangkul tapi dikerui nganggo tangan, kok metu berase. Nah, berase langsung dipangan beras ngono. Godhog beras, ora iso tak godhog, bapakno. Ya nganggo apa? Tak bakar. Sing gak butuh manci, gak butuh alat, dibakar. Ya wis kono bakar. Ini soal qut, maka pangan. Soal pakaian, tidak bisa biasa dia menghasilkan pakaian sendiri. Dia butuh ada bahan baku, kapuk, kapas, butuh ada yang menenun, butuh ada yang menjahit. Kita ambil tukang jahit saja, sing tukang nenun nggak bisa. Tukang apa, menanam bahan-bahannya, bahan bakunya juga tidak. Tukang jahit saja. Dia butuh banyak alat, ya. Butuh dom, butuh benang, butuh sing golongi dom, nah, banyak alat yang kathiro. Oleh karena itu orang tidak bisa hidup sendiri dan harus berkumpul dengan sesamanya untuk memenuhi seluruh kebutuhan pangan, sandang dan papannya. Karena manusia adalah makhluk sosial. Ini baru berkembang. Nanti akan berkembang lagi kebutuhan-kebutuhan berikutnya. Tsumma lawis tamam. Nah, itu baru pangan. Sekarang papan. Tsumma lawis tamam, beri-beri lamun wis padha kumpul sapa nas fi sahraa ing dalem ora-ora maksufatan kang terbuka. La ta'adzau mongko padha yekti tampa lara. Maksudnya terganggu sapa si nas bil harri sebab panas, wal bardi lan adem, wal matori lan udan, wal lususi lan maling, pencuri. Fattaqaru mongko padha butuh sapa nas ila abniyatin maring bangunan-bangunan muhkamatin kang kokoh, wa manazila lan pira-pira omah yang faridu kang diweni atau terpisah misah sapa kullu ahli baitin saben ahli omah siji bihi kelawan manazil, manzil ya berarti bihi kelawan manzil, wa bimalan serta wa bimalan kelawan perkara ma'hu kang sertane kullu bimalan wa bimalan krana perkara ma'hu kang sertane manzil minal alati nyatane alat-alat wal athati lan pira-pira perkakas peralatan rumah tangga. Wal manazilu tawi omah-omah mau iku tadfahu bisa nolak apa manazil al harra ing panas, wal bardalan adem, wal matara lan udan. Tadfahu lan bisa nolak uga apa manazil adal jirani ing gangguane tangga-tangga. Minal lususiyati saking pencurian, nah, saking nyolong, wa ghairiha lan liyane lususiyah. Lakinil manazilu tetapi piro-piro omah iku taksidu kadang tetep nejo, tetep nyasar ha ing manazil sapa jamaatun sekelompok minal lususi kang saking para maling. Lusus jam'u lisin, piro-piro maling, khorijal manzili ing dalem jabane piro-piro omah mau. Faftaqara mongko butuh ahlul manazili sapa ahline omah-omah mau ila tanasuri maring tulung tinulung, wa ta'awuni lan bantu binantu, wa tahassuni lan jogo, wa tahassuni lan jogo saling menjaga, bisurin kelawan nganggo pager, pager muhitin kang ngelilingi. Mem apa ya? Iya. Ya, yuhitu kang ngelilingi apa surin bijami'il manazili kelawan kabeh omah-omah mau. Hadatsat mongko muncul utawa dadi anyar albiladu apa negara, negara negeri-negeri lihadhihi darurati krana iki kemestian tak terhindarkan. Tumamah tama keri-keri semangsane kumpul, wis kumpul annasu sapa para menungso fil manazili ing dalem omah-omah mau wal biladi lan negeri-negeri mau, wa ta'amalu lan padha sambung gawe sapa nas. Tawalladat mongko dadi muncul bainahum ing dalem antarane nas khusumatun apa pira-pira para padu, sengketa, perselisihan. Litahdusu krana muncul apa riyasatun dadi kepala, riyasatun apa nguasani utawa kekuasaan, wa wilayatun lan kekuasaan lizauji keduwe suami ala zaujati ngatasé istri, wa wilayatun lan kekuasaan lil abawaini keduwe bapak ibu ala waladi nguasai ngatasé anak. Di annahu krana sak temene walad iku dhaifun lemah, yahtaju kang butuh sapa walad ila qawamin maring wong kang jumenengi, wong kang ngurus, wong kang rumat di kelawan walad. Wa mahma hasulatan kapan-kapan wis kasil apa al wilayah kekuasaan ala aqilin ing atase wong kang siji kang duweni akal suwiji, abdo mongko bisa nemekake mengakibatkan apa husulul wilayah ilal khusumati maring para padu, pertikaian dan pertentangan, konflik. Bikhilafil wilayati kelan bedane kekuasaan alal bahaimi ing atase pira-pira raja kaya. Idlaisa krana ora ana laha iku keduwe bahaim kuwatul mukhasamati apa kekuatan utawa daya potensi permusuhan, sengketa. Wa indulimat senajan dinganiaya apa bahaim. Fa ammal mar'atu mongko anapun utawi wong wadon iku patu khosimu mongko iku para padu utawa bantah utawa bertikai sapa mar'ah zauja ing suami, wal waladu utawi anak iku yukhasimu musuhi utawa bantah bertikai sapa walad al abawaini ing wong tuwa loro. Hada utawi iki fal mar'atu tuqasimu zauj bil manzili iku ing dalem jero omah. Wa amma ahlul baladi anapun utawi ahline negara iku fa'aidan hale maneh iku kaya ta'amaluna mongko iku padha sambung gawe saling berinteraksi sapa ahlul balad bil hajati ing dalam kebutuhan-kebutuhan, wa tanaza'una wa yatanaza'una lan padha rebutan sapa ahlul balad fiha ing dalam hajat. Walau turiku lan lamun dijarake sapa. Ahlul balad kadzalika hale kaya mengkono yatanazaun la qatalu mongko yektine padha perangan, bermusuhan sapa ahlul balad, wa halaku lan padha cilaka utawa binasa sapa ahlul balad. Wa kadzalika lan niku kaya mengkono ahlul balad arru'atu utawi wong kang padha angon, para pengembala, peternak maksudnya, wa arbabul falahati lan wong kang duweni pertanian, ya tawaraduna iku padha nekani sapa ru'at lan arbabul falahah alal maroi jam'u mar'a ing atase pira-pira nggon mangon, tempat gembalaan, wal aradi lan pira-pira bumi, wal miyahi lan pira-pira banyu. Wahia hane utawi maroi iku latafi iku ora bisa nuhoni, ora bisa nyukupi apa maroi bi agradihim kelawan tujuan-tujuane ru'at lan arbab. Fayatanaza'una mangko padha rebutan sapa ru'at lan arbab lah mahalata hale mesti qad ya'juzu summa qad ya'juzu keri-keri kadang lemah, ora mampu sapa ba'duhum sebagiane ru'at lan arbab anil falahati saking bertani wasinaati lan keterampilan bi aman sebab uto, sebab penyakit uto, au marodin utawa loro, au haromin utawa tuwa pikun. Wa ta'ridulan nekani apa awaridu pira-pira halangan, pira-pira alangan mukhtalifatun kang macem-macem werna-werna. Walau turika lan lamun dijarake sapa ba'duhum dhai'an hale sia-sia, lahalaka mengko yektine cilaka utawa binasa sapa ba'duhum. Walau wukila lan lamun diserahake apa tafaqquduhu apa ngrumat ba'duhum diserahno ilal jami'i maring kabeh nas, latakhadalu mongko padha saling, latakhadalu mongko yekti padha ngasorake sapa nas. Walau khusa lan lamun dikhususake sapa wahidun wong suwiji min ghairi sababin kelan tanpa sebab ya khusu kang nghususake apa sebab hu ing wahidun, lakana mongko yekti ana sapa wahidun iku la yuz'anu ora dipatuhi, ora ditunduki sapa lahu wahidun. Fahadatsa mongko muncul bidururati kelawan mesti tak terhindarkan min hadhil awaridi saking ikilah pira-pira penghalang perkara kang anyar teka alhasilati kang muncul bil ijtima'i sebab kumpul apa sinaatun pira-pira penggawean ukhra kang liya-liya. Faminha mongko iku setengah saking sinaatun ukhra sinaatul masahati utawi penggawean ngukur, penggawean ngukur, pengukuran, allati biha kang kelawan sinaatul masahah turab ugi kena dingerteni apa maqadirul ardi apa ukuran-ukuran bumi, li tamakunil kismati ker supaya litumkina masalah litumkina supaya jadi mungkin apa al kismatu bagi bainahum ing dalem antarane nas so ahlul balad, bainahum ing dalem antarane ahlul balad bil adli kelawan adil. Wa minha lan iku setengah saking sinaatun ukhra sinaatul jundiyati utawi kemegawean bangsa tentara, keamanan, pertahanan keamanan, lihirosatil baladi krana njaga negara bisa iklan nganggo pedang wa daf'il lususi lan nolak para wong-wong maling, nolak para maling anhum saking ahli balad. Wa minha lan iku setengah saking sinaatun ukhra sinaatul hukmi utai penggawean ngukumi, ngukumi wa tafassuli lan gawe lantaran lifaslil khusumati marang mutus permusuhan, sengketa, pertikaian. Wa min hadan iku setengah sinaatun ukhra al hajatu utai kebutuhan ilal fikih maring ilmu fikih. Milal fikih maring fikih. Maksudnya bahwa utai fikih iku ma'rifatul qanuni ngerteni aturan-aturan undang-undang alladzi yang bagi kang patut anjit bato apa yen to dibatesi bihi kelawan qanun al khalqu sapa marang makhluk wa yalzamu lan padha netepi sapa khalqu al wuqufa ing mandek ala hududi ing atase batas-batase qanun hatta layak turo hingga ora akeh hingga yeto ora akeh apa an-nazau apa pertentangan. Wa huwa utawi fikhu ma'rifatu hududillahi iku ngerteni batas-batase ketentuan-ketentuane Allah Ta'ala fil muamalati ing dalam sambung gawe pira-pira satu gawe utawa interaksi mesyuruti halan syarat-syarat muamalat. Fahadihi mangka utawi iki umurun hududillah, fahadihi ma'rifatu hududillah iku umurun perkara-perkara sia-siatun kang bangsa politik utawa pengaturan labuda kang wajib apa minha saking umurun sia-sia. Wala yastabilu cukup. Tadi kita sudah membahas bahwa manusia tidak bisa hidup sendiri dalam mencukupi kebutuhan pangan. Sekarang kebutuhan papan bagaimana? Orang kalau sudah kumpul, tadi untuk mencukupi pangan, orang harus kumpul tidak hanya satu kumpul dalam satu keluarga, tapi berkumpul dengan keluarga-keluarga yang lain. Terbentuklah komunitas masyarakat. Nah, komunitas masyarakat ini kalau sudah kumpul, memang bisa makan sudah. Tapi itu tidak cukup, karena ketika mereka kumpul, gak iso kumpul di ruang terbuka, fi sahra maksufah. Kalau di ruang terbuka, di bawah langit, di atas bumi, maka akan terganggu masyarakat itu oleh panas, dingin, hujan, bahkan maling. Dan terus piye? Mangan tok gak cukup, butuh apa? Bangunan, butuh papan. Bangunannya abniyah mukamah harus kokoh. Setiap keluarga harus punya bangunan satu persatu, di mana mereka akan tinggal dan melindungi harta milik mereka. Sekaligus ini bisa nolak panas, nolak hujan, dingin ya, dan melindungi dari ancaman para penjahat, pencuri. Akhirnya yang butuh, akhirnya ketemu butuh pada papan atau rumah yang ditinggali oleh keluarga supaya tidak panas, tidak hujan, dan terjaga dari apa? Pencuri dan teman-teman. Tapi itu saja belum cukup. Lagi kowe duwe omah, aku duwe omah, kamu keluarga, saya keluarga, ya. Ini saja tidak cukup, bersama keluarga lain di rumahnya masing-masing tidak cukup. Kenapa? Kadang-kadang ada ancaman para penjahat dari luar lingkungan kita. Piye? Diserbu perampok misalnya. Lah terus piye supaya aman? Harus angkop dalam masyarakat ini, lingkungan ini harus saling menjaga, saling dukung. Tidak ada kentenan giliran melekan, gak praktis. Gue yela-yelan. Aku wis RT-nan, wis kamling biyen usum ya, siskambling, sistem keamanan lingkungan. Jadi dipiket sak RT ana rondone, ana gardune, kentenan piket gitu. Tapi belakangan wis gak anu, soalnya apa? Sing sibuk Ngongkon wong diupahi, ganti aku ya rondo tiket cukup ini tak upahi. Sing mangkat duwite. Sing kono kok ngono, iki tidak butuh hanya pengamanan, ini bertetangga tidak cukup itu. Terus akhirnya saya leren iren-irenan iku. Peh kono duit-duit ngono. Nah, terus sing dikongkon niku nggo leganan, wah, jadi lumayan iki. Demi iki aku ngenteni Pak Eko. Eko iku pengusaha. Sesuk ngenteni Pak iku sing kedua, Pak B, pegawai negeri. Lumayan iki. Tapi sebar sesuk iku lho aku sing ngeluh nek apa? Kon genteni tukang tambal ban. Piye jar? Sing malam pertama genteni lumayan, ada kedua, sing iki malam ketiga rasa-rasa akhirnya ra mangkat. Jobe ditambani tapi ora mangkat. Tidak cukup hanya dengan sistem itu, sehingga komunitas masyarakat di lingkungan itu membentuk pagar keliling, sehingga rumah, ya, pagar ini melindungi rumah murah mereka. Muncullah negeri-negeri yang dibatasi dengan pagar keliling. Sampai nek awak nek baca atau nonton film atau baca buku tentang terbentuknya negeri-negeri, asalnya ya seperti begitu. Jadi kumpul wong siji berkeluarga, terus butuh gitu, terus kemudian butuh. Makanya kota-kota di anu bilad-bilad, pengertiannya balad bilad ya seperti itu. Jadi adalah lingkungan yang dikelilingi dengan pagar, bisa berupa tembok atau berupa apa saja yang terlindung dari luar, itu kategorinya balad, negeri. Pengertiannya beda dengan negara. Negara itu organisasi. Kalau negeri itu apa? Lingkungan fisik gitu. Nah, muncullah negeri-negeri. Makanya gue nek nonton film itu untuk sampai ke negeri ini ada pintu gerbangnya dijaga. Oh, jadi seperti itu. Yes, munculnya negeri dari situ. Hadatsat al-biladu li hadhihi darurah. Wes. Apakah sudah aman manusia bisa hidup tanpa ada kendala? Masih belum. Karena kalau yang di dalam ini sudah kumpul, saling berinteraksi satu dengan yang lain, akan muncul pertikaian. Kenapa? Yo, misalnya dalam keluarga saja. Karena harus ada yang mengatur, ada yang diatur. Suami bertikai dengan istri, anak bertikai dengan orang tua. Ya. Maka akan muncul pertikaian. Nah, pertikaian ini tidak bisa dibiarkan, harus diatasi. Beda kalau pertikaian kewan, bahaim. Kewan iku ora ana bertikai. Oh, inting-intingan, tawuran ngono, ngedrop ngono, gak ono. Meskipun antar sesama mereka itu ada yang didolimi. Ya, misalnya kewan mbok jotos ngono, wedhus ana mbok jotos, engko mbok jotos siji, kancane roh kewaduan, ya meneng ae. Ora kok marani kancaku mbok jotos. Utawa rawani dhek nyeluk kancane, iki awake kancane dhewe dijotosi menungso, ayo wae. Ngedrop ndak ada. Laisa laha quwwatul khusumah. Mukhasamah tidak ada. Wa in zulimat. Wedhus utawa wedhus iki mau nginting-nginting bar mbok jotos. Awas sesuk kowe, aku mbok jotos kowe, nek sesuk sepeda motor tak gulingno kowe. Kelas gak ono. Tapi manusia tidak, manusia itu minta khusumah. Perempuan akan melawan laki-laki, istri ke suami, anak ke orang tua, ini masih di rumah, rumah tangga. Kalau di luar rumah tangga, di dalam negeri itu tadi, ada banyak kebutuhan. Kalau tidak ada yang ngatur, mereka tidak diatur, habis ini negeri ini di dalam negeri ini. Karena sengketa yang muncul. Contoh, penggembala. Tukang angon, anu peternak-peternak itu atau petani. Mereka ini kalau tidak diatur, mereka akan menggembalakan kambing di tempat yang sama, di bumi yang sama, air juga yang sama, bisa jadi tidak mencukupi semua kebutuhan mereka, pasti rebutan. Nek dijarno, wah, kacau. Sing lemah-lemah ora mampu, ya, karena ya ke fisik gitu tidak mampu. Mereka akan terlindas nanti di negeri itu kalau tidak ada yang ngatur, tidak ada aturan, itu nanti yang lemah-lemah bisa apa, celaka. Piye supaya yang lemah terlindungi? Ya. Supaya terlemah terlindungi. Lah, sing iso nglindungi sapa? Yo disonggo bareng-bareng gak iso, disonggo bareng-bareng. Wong bareng-bareng iku lho sakake ora tau nek angon ora tau man suket, nek ngombekno kewane ora tau man, dene mlakune pincang, kalah terus karo kanca-kancane. Lah piye ya disakene ditulung kabeh nulung. Ana sing nulunge tulus, ana sing waras-arasen nulung, ana sing ambisi nulung, ana sing tersinggung, padha-padha gak iso. Lah piye kudune? Ya ada mekanismenya. Muncullah apa yang disebut kemudian pekerjaan-pekerjaan profesi yang lain. Misalnya apa? Di sini dicontohkan adalah sinaatul masahah, ilmu anu, keterampilan mengukur, maksudnya pekerjaan juru ukur. Sik sik saiki ngene, sawahe utawa nggon nangone, lapangane dibagi. Kowe sing RT kono sisih etan pira sak hektar, kowe RT kono ya sak hektar sisih kulon, kowe RT kono harus dibagi. Itu butuh pengukuran. Tidak hanya itu, muncul lagi pekerjaan. Lah nek engko ana serangan ko jaba piye? Iya ya. Kudu ana tukang jaga, tentara, ana satpame, security. Butuh kalau profesi lagi security. Selain tadi tukang ngedum, ada butuh security. Tidak cukup security. Ya. Masih ada konflik, nek ana konflik piye? Muncul apa? Juru hukum, hakim, ya. Tuh, hakim ini yang kemudian memutuskan sengketa-sengketa itu. Kalau di negeri Islam tentu saja berdasarkan hukum-hukum Gusti, hukum-hukumnya Gusti Allah. Nah, akhirnya muncul profesi baru apa? Penegak hukum. Jadi mulai dari mencukupi kebutuhan pangan saja tidak bisa sendiri, papan saja tidak sendiri. Setelah pangan, papan, sandang tercukupi, tidak bisa mereka sudah hidup nyaman sejahtera. Kenapa? Mereka berinteraksi. Baik ancaman dari luar, gawekno tembok keliling. Ancaman dari dalam, sengketa pertikaian, muncul profesi-profesi baru. Nah, ini terbentuknya komunitas masyarakat asalnya segini. Nah, ini kuwi apa? Prinsip-prinsip ini harus paham. Tata kehidupan asale itu kok ono presiden itu asale piye? Kok ono menteri asale piye? Ono gubernur iku asale piye? Itu. Apa bedane menteri karo gubernur? Ayo, bedane apa? Menteri karo gubernur sepodo-podo punya jabatan kekuasaan. Nek menteri itu ngurusi satu bidang tapi seluruh negara. Nek gubernur itu ngurusi semua bidang tapi di satu wilayah. Enggak mana. Sing siji wombo ning satu bidang, sing siji ciut ning kabeh bidang. Kowe milih ndi? Si wakeh ning wombo ning mok siji, apa kabeh ning ciut? Iku orang struktur berpikir begitu itu mempengaruhi pilihan seseorang. Kowe tak kon milih apa misalnya antara dua pilihan itu menunjukkan karakter kamu. Untuk putusan-putusan hidup kamu pasti akan terpengaruh oleh pola pikir itu. Aku sithik lah, ya. Sithik lah, sing penting apik barangnya. Ana sing pikire gak, timbang sithik akeh lah, senajan ora pati apik sing penting akeh. Itu. Aku mangan, mangan ae. Kowe mangan sithik tapi enak. Milih ndi karo ora pati enak ning akeh? Nek cah pondok ya sing terakhir. Tak pati enak, pokoke akeh. Nek wis tuwa ngene iki. Nah, sithik lah sing penting enak. Soale kudu mlebu. Jadi pangan. Wis. Lah, kita sampai kepada umurun yang disebut dengan umurun siyasiyatun apa? Yakni anu apa? Perpolitikan, aspek politik yang mengatur segala macam ini tadi. Ya. Sebetulnya siasat ya seperti itu, mengatur kepentingan publik gitu, supaya berjalan tertib baik, itu ya siasat itu, politik itu. Wala yastaghilu, ijeh terus urung pol iki. Wala yastaghilu lan ora ketungkul biha kelawan umurun siyasiyatun sapa illa maksusun khusus-khusus wong kang dikhususaken kabeh bisifatin kelawan sifat-sifat maksusatin kang khusus minal ilmi nyatane ilmu pengetahuan, wa tamyizi lan pinter kepinteran, wal hidayati lan hidayah pitujuh. Wa idza staghalu lan nalikane wis padha ketungkul sapa maksusun biha kelawan umurun siyasiyatun, lam yatafarrahu mongko ora kober, ora sempat sapa maksusuna lisinaatin maring penggawean ukhra kang liya. Wa yahtajuna lan padha butuh sapa maksusuna ilal ma'asi maring penguripan, pengupo jiwa, maisha. Wa yahtajulan butuh ahlul baladi sapa ahli negeri mau ilaihi maring mahsusun. Idla wistagula krana lamun ketungkul sapa ahlul baladi ahline negeri mau bil harbi kelawan perang mal ada sertane para musuh, masalan ing dalem umpamane, ta'alalat mongko dadi sepi apa asina atu pira-pira gawean. Walau istagula lamun ketungkul sapa ahlul harbi ahline peperangan wasilahi lan perdagangan lan senjata bisinaati kelawan pira-pira gawean litolabil quti krana golek panganan, ta'attalat mangko dadi sepi uga al biladu apa negeri mau anil hurrasi saking para penjaga. Wastadurra lan dadi, wastadurra lan napa piloro, mongko nampa piloro sapa annasu para menungso. Famasat mongko ngepok apa al hajatu, menyentuh apa al hajatu kebutuhan, muncul apa kebutuhan ila an yusrafa maring yen to diarahake, ditasarrufake ila ma'ayisihim wa arzakihim maring ma'is pira-pira ma'isae iki mau nas, ma'isae ahlul harbi, ahlul harbi wa arzakihim lan pira-pira rezeki utawa gajiane ahlul harbi. Apa sing yusraf apa al amwalu pira-pira bondo aku kang sia-sia, bondo terlantar, aku kang terlantar, allati la malika kang ora ana wong kang duweni iku maujud laha keduwe amwal. In kanat lamun tinemu apa amwal. Au tusrofa utawa yen to ditasarufake apa al-ghonaimu pira-pira jarahan utawa rampasan perang ilaihi maring harbi in kanat lamun tinemu apa al-adawatu permusuhan ma'al kufari sertane wong-wong kafir. Fa in kanu mongko lamun ana sapa ahlul harbi ahla diyanatin iku ahline agama wa wara'in lan wirai qona'u mongko padha nrimo, padha nampa nrimo lila lega bil qalili sapa ahlul harbi bil qalili kelawan kang sithik min amwalil masalihi saking bondo-bondo kemaslahatan. Wa in aradu lan lamun ngarepake sapa ahlul harbi at-tawassu'a ing gawe jembar berlebih-lebihan, fatamussu mongko dadi gepok utawa muncul al hajatu apa kebutuhan la mahalata hale mesti ila an yumidda maring yen to aweh memberi hum ing ahlul harbi ahlul baladi sapa ahline negeri bi amwalihim kelawan bondo-bondone ahlul balad liyamuddu supaya aweh sapa ahlul balad hum ing ahlul harbi bil khirasati kelawan jogo keamanan. Fatahdusu mongko dadi muncul apa al hajatu kebutuhan ilal kharaji maring pajek tanah, pajek pawetone tanah. Sumaya tawallatu keri-keri muncul bisababil hajati kelawan sebab kebutuhan ilal kharaji maring pajek tanah mau al hajatu apa kebutuhan lisinaatin maring pira-pira gawean ukhra kang liya id yahtaju krana butuhake id yahtaju krana dibutuhake apa ilaman sapa wong yuwadzifu kang netepake sapa man al kharaja ing pajek bumi bil adli kelawan adil alal falahina ing atase para petani wa arbabil amwali lan wong kang padha duweni bondo wa hum utawi man yuwadziful kharaj al ummali iku para karyawan, para pegawe wa ilaman lan butuh maring wong yastaufi kang bisa nuhoni, kang bisa narik sapa man minhum saking fallahin lan arbab birifki kelawan alus, kelawan welas wa hum utawi man yastaufi iku aljubatu iku para penarik, para penghimpun wal mutafarrijuna lan padha tukang narik bondo wa ilaman lan butuh maring wong yujma'u kang dikumpulake apa mal bondo indah ing dalem sandinge man liyahfadha supaya njaga sapa man ing mal ila waqti tafriqati tumeka maring wektune pembagian wa hum utawi man yujma'u iku al khazanu itu tukang jogo bondo wa ila man lan butuh maring wong yufariku kang bagi-bagi ngetumake mendistribusikan sapa man alaihim ing atase ahlul harbi bil adli kelawan adil wa huwa utawi man yufarriqu iku al faridu iku wong kang netepake ukuran netepake bagian lil asakiri maring para tentara wa hadhil a'malu utawi ikilah pira-pira penggawean lau tawalla iku lamun nandangi utawa nglakoni ha ing hadhil a'mal sapa adatun sapa wilangan sejumlah wong la tajma'u kang orang ngumpulake orang menghimpun ruming adat robitatun apa ikatan apa tal pertalian in khoroma mongko dadi rusak apa anidamu keteraturan adidawan nidamu apa teratur fatah dusu mongko dadi muncul minhu saking robitoh apa al-hajatu kebutuhan bila malikin maring sijine raja yudabiru kang ngatur sapa malik hum ing ahlul balad. Wa amirin lan butuh maring gubernur muta'in kang ditaati, yu'minuka yu'ayyinu kang nentokake sapa malikin likulli amalin maring saben penggawean syakhson ing awak-awakan suci. Wa yahtaru lan milih sapa malik likulli wahidin maring saben wong suwiji ma ing perkara yaliku kang patut, kang layak, kang sesuai apa ma bihi kelawan wahid. Wa yuro ilan bisa ngreksa, menjaga sapa malik an-nasofata ing keadilan fi ahdil kharaji ing dalem narik pajak bumi, wa ita ilan nguwehake kharaj, wastikmalil jundi lan gunakake tentara fil harbi ing dalem peperangan, wa tauzi'i aslihatihim lan bagi persenjataane ahlul harbi, wa ta'yini jihadil harbi lan nentokake arah-arah peperangan, wa nasbil amiri lan ngangkat gubernur, wal qaidi lan pimpinan utawa panglima ala kulli ta'ifatin ing atase saben kelompok minhum kang saking jundi, saking tentara ahlul harbi, ila ghairi dzalika tumeka maring liyane mengkono takyin menentukan min sinaatil maliki nyatane pira-pira gaweane raja. Fayahtu sumangka muncul min dalika saking mengkono hajah ilal malik ba'dal jundi yang dalam ba'dane tentara alladzina sapa wong akeh hum kang utawi alladzina iku ahlus silahi ahline senjata, wa ba'dal maliki lan ba'dane raja. Cek tak baleni fayahdusu fa'iling kopol fayahdusu mangko jadi muncul mindalika saking mengkono hajat ilal malik ba'dal jundi ing dalem ba'dane tentara alladzina hum kang utawi jundi iku ahlus silahi ahline persenjataan, wa ba'dal maliki lan ba'dane raja alladzi yuraqibu kang ngawasi sapa malik hum ing jundi bil aini kelawan pamripat alkaliati kang reksa, wa yudabbiru lan ngatur sapa si malik hum ing ahlus silah apa sing fayah dusu apa al-hajatu kebutuhan. Al-hajatu apa kebutuhan ilal kutabi maring para juru tulis wal khuzani lan para juru kunci, juru jaga, wal hausabi lan juru ngitung, wal jubadi lan juru ngumpulake, wal umali lan para juru pegawe. Sumaha ulai keri-keri utai mengkono kutab khuzan ila akhirih. Aidon halimane yahtajuna iku padha butuh apa kutab ila akhirih ila maisyatin maring pemuka jiwa. Lala yumkinu lan ora mungkin hum ing haula apa al-istighalu apa al-asghalu apa ketungkul. Asghal ana tae ta ora iki? Ana tae. Ya ku gak ana pantesan. Wala yumkinu lan ora mungkin hum ing kutab ila akhirih al-fasdiqal ketungkul bil hirafi kelan pira-pira penggawean. Fatah sumangka dadi muncul al-hajatu kebutuhan ila ma'lil farqi maring bondo gadi harta keuntungan ma'amalil asli sertane bondo pokok. Wa huwa tawi malul farqi iku al-musamma kang diarani far'al kharaji ing bagi utawa anak-ane pajak. Wa inda hadana ning dalem nalika ini tahdusu al-hajatu ila malil far'i yakunu ana sapa anasu para menungso fisinaati ing dalem pira-pira pegawean salata tawaifa iku telu pira-pira kelompok. Wis. Tadi sudah dijelaskan Bahwa komunitas masyarakat yang berkumpul butuh terlindung secara fisik dari ancaman luar, juga terlindung dari ancaman pertikaian secara internal, maka membutuhkan aturan-aturan. Lah, aturan-aturan ini sekarang ini yang dibahas hanya bisa dipegang oleh orang-orang tertentu saja, ya, yang punya bekal ilmu, punya bekal tamyiz, kecerdasan, kepandaian, punya apa, hidayah. Ya, semacam apa istilahnya, inovasi bisa, bukan inovasi, hidayah itu. Ya, bisa hidayah dari Allah, tapi maksudnya di sini tahu apa yang harus dilakukan, maksudnya begitu. Nah, lah, orang-orang ini, orang-orang khusus yang punya kompetensi ini untuk mengatur ini, ya mesti ae lam yatafarraghu li sina'atin ukhra, karena fokus menangani masalah pengaturan di masyarakat, maka mereka tidak sempat bekerja padahal butuh makan. Lah, warga penduduk juga butuh mereka. Kalau mereka ini, orang-orang yang kompeten ini tadi, para pengatur, bekerja, maka kacau ini, tidak ada yang menegakkan aturan. Itu, jadi dibutuhkan kelompok ini. Begitu juga kalau seluruh warga ini semuanya, ini kaitannya yang tadi dengan anu ya, kaitannya dengan sengketa yang di internal warga masyarakat, yang kaitannya dengan ancaman dari luar. Kalau seluruh warga ini bersiap menghadapi musuh terus, lha aku sing mbut gawe sapa? Lah, tentara-tentara iki nek padha mbut gawe, ya, engko terus yang menghadang musuh siapa? Jadi akhirnya butuh tentara-tentara ini, juga butuh pegawai anu atau orang-orang yang jadi pengatur penggerak tadi, butuh makanan yang menjamin mereka tidak usah bekerja untuk mendapat makanannya. Ya ben jadi tentara, carikan gaji. Jadi pejabat-pejabat ini, pegawai ini dicarikan gaji. Dari mana? Masa urunan? Urunan ya iso. Tapi di sini sumbernya tentu saja dari aset negeri itu. Kan ada lahan-lahan yang nganggur. Nah, ini saja diberikan kepada mereka, para tentara ini tadi. Atau kalau ada perang, dapat rampasan perang, ya ini yang dibagi. Lah, bagine piye? Nah, urusan bagi saja, urusan menggaji tentara saja, itu nanti sak repotan. Tentarane ikhlas-ikhlas, wirai-wirai, dikai sithik ngono mangan wis ini sambatan. Ana perang yo kok kayak sego bungkus. Ora nek ngono kabeh yo. Jadi demo-demo iku kayak sego bungkus tok. Iki ora mlaku sego bungkus. Nah, ya dibalik nasi bungkusnya ono kok. Pocokane ngono. Tuh. Ya, ini tentara-tentara ini. Nek zuhud-zuhud kita ibaratnya mungkin sithik gelem. Tapi nek butuhe tidak cukup itu, ya mulai muncul apa? Diatur lagi ya, supaya mereka kebutuhannya tercukupi, para tentara itu. Dengan apa carane? Ono pajak. Golek tarik no pajak. Ya wis urunan-urunan apa nggo gaji tentara itu sing jogo-jogo itu. Jogo polisi-polisi, tentara-tentara itu. Satpol PP dikai itu lah, ya Satpol PP barang wis didumi wis. Akhirnya karena ada pungutan pajak, muncul pekerjaan baru, pegawai pajak. Ya, di perpajakan ini muncul ya macam-macam sesuai dengan fungsinya masing-masing. Ono sing bagian ngitung, ono sing bagian narik pajak, ono sing bagian ngumpulno pajak ya. Ono sing mendistribusikan, ono sing ya itu fungsi-fungsi manajemen itu. Ono sing bagian nyimpen, soalnya ora pajak ditarik langsung dikekno, didumno, tidak, harus disimpan dulu, baru pada waktunya dia didistribusikan itu. Distributornya juga harus adil. Nah, lah urusan pajak ini seperti ini urusan kecil, sampel-sampel saja. Untuk ngurus pajak ada yang menentukan, kowe pajaknya semene, ada yang menentukan. Ada yang tukang narik, ada yang ngumpulno, ada yang menyimpan, ada yang mendistribusikan. Kalau satu fungsi dengan fungsi lain ini tidak terikat, tidak ada robito, juga iso harus ada tajma'uhum robitotun. Ada perekatnya antara mereka. Sopo perekate sing iso ngatur ini? Golek sing dhuwur sing iso menghubungkan ini semua. Siapa? Raja namanya, presiden. Presiden nanti bisa raja malik, bisa ngangkat gubernur-gubernur, bisa menetapkan siapa bekerja ngurus apa, siapa ngurus apa itu. Tuh. Nah, ini akhirnya ketemu bahwa kenapa harus ada raja, presiden, khalifah, apa nih? Kaisar, apa pemimpin-pemimpin negara itu, sultan, malik. Kenapa ada itu? Ya karena ini tadi dia robitotun tajma'u robitotun tajma'u ahlal bilad. Kalau tidak ada ya in adima ya in khoroma an nizam. Nah, harus ada raja sekaligus apa wakil-wakilnya itu ya. Itu. Saya ingin. Nah, raja sendiri untuk bisa menegakkan, mengatur semuanya butuh staf-staf, butuh karyawan, butuh menteri-menteri, butuh kabinet. Tuh. Ana sing ngurusi duit, kekno, iku lho wong wedok pinter jenenge sapa? Ngurusi agama ketok iku lho, cah pendel iku lho, rada lemu iku lho. Apa iku kekno cah iku ngurusi agama. Nah, butuh itu. Lah, mereka ini nah, ngono sing ngurus jadi pembantu-pembantu presiden ini juga butuh supaya bisa menjalankan tugasnya. Mereka jangan bekerja, ojo ngobyek, ya dicukupi dikai gaji. Kondi muncul kebutuhan lagi. Yang kebutuhan ini tidak cukup hanya dari tarikan pajak. Tarikane pajak wis akeh. Lah piye? Harus ada yang namanya malul far'i min malil asli. Uang pajaknya jangan terus gampang-gampangan ditarik langsung dikekno, ditarik dikekno. Lah piye? Ditarik, dikelola, dikembangno, ana bathine iki sing dikekno, namanya malul far'i. Supaya apa? Malul aslinya bertahan. Maka disebut far'ul kharaj. Cara apa? Keuangan negara namanya apa ini? Apa? Jas uang pajak yang dikelola lah pokoknya itu. Terus yang dihitung ya hasil dari pengelolaan itu. Ora kok pajaknya sing dihitung. Buat tarikan terus. Mbok tarik terus lah sing ora. Kan narik urunan. Makane singkatane NU. Nah, itu. Ora wa inda hadza yakunu. Jadi sekarang disimpulkan oleh Imam Ghazali kelompok-kelompok pekerjaan, kelompok-kelompok profesi. Wa inda hadza yakunu annasu fi sinaati wa inda hadza, lan ing dalem nalikane iki, tahdusul hajah, sampai rangkaian penjelasan terakhir ini, yakunu ana sapa nasu para menungso fi sinaati ing dalem pira-pira gawean iku salah satu ifa ana telu pira-pira kelompok. Rupane al falahuna ana, al ula ana ora? Gak ono. Al falahuna rupane para petani, waru'atu para peternak, wal muhtarifuna lan wong kang padha mbut gawe. Ini berarti mbut gawe apa ini? Mbut gawe swasta lah gitu ya. Wasaniyatu utawi kelompok dua, al jundiyatu iku bangsa tentara, al humatu kang padha jaga negara, bisuyufi kelawan pedang. Wasalisatu utawi kelompok telu iku al mutaraddiduna, itu kan nengah-nengahi. Maksudnya al mutaraddiduna kang al mutaraddid kang nengah-nengahi wis bainat ini ing dalem antarane kelompok loro mau, kelompok satu dan dua, nengahi fil akhdzi ing dalam jupuke, wal atha ilan awehe. Wa hum utawi mutaraddidun al ummalu iku para pegawe, wal jubatu lan para penarik, wa amsaluhum lan sepadane ummal lan jubah. Fandzur mongko ningalono sira, angen-angen sira, kaifa ibtada'a hale kaya apa ibtada'a dari kawitan apa amru perkara, min hajatul quti saking butuh pangan, wal malbasi lan sanggang, wal maskani lan papan, wa ila madalan marang endi intaha tumeka apa amru. Wa hakadzalan iku kaya mengkono amru, amru fil mat'am wal malbas wal maskan. Umur dunya utawi urusan-urusan dunya, la yuftahu ora dibuka, minha saking umur dunya apa babun lawang suwiji, illa wa yanfatihu kejaba dadi melu kebuka bisababi kelawan sebabe babun mau, abwabun napa lawang-lawang ukhra kang liya-liya. Lah kadalan kaya mengkono, la yuftahu babun illa wa yanfatihu tatanaha dadi katok dadi tumeka apa abwab ila ghairi haddin maring tanpa batas, mahsuratin kang bisa dihitung. Wa ka'annaha kaya umur dunya hawiyatun iku kaya hawiyah, kaya jurang lembah, la nihayata kang ora ana katok, ora ana pol iku maujud di umkiha krana jerone umur hawiyah. Man utawi sapane wong waqa'a lamun tumiba terjatuh sapa man fi mihwatin ing dalam siji jurang, minha kang saking umur dunya, saqata mongko tiba sapa man minha saking mahwah ila ukhra maring jurang liyane. Wa kadalan kaya mengkono saqata ala tawali ing atase nuli. Fahadihi mongko utawi iki umur dunya ya umur dunya al khirafat, al khirafu iku pira-pira gawean, wasina'atu lan pira-pira gawean, illa annaha mung penggawean, wasina'atu lan kegawean, illa annaha mung wae sak temene khiraf lan sinaat iku la tatimmu ora sampurna apa khiraf sinaat illa bil umuri kejaba kelawan pira-pira perkara, wal alat lan alat-alat. Wal malu utawi mal bondo. Ibaratun iku sijine tembung ungkapan anil a'yanil ardi saking benda-benda bumi, wa ma lan perkara alaiha kang atase ardi, mimma kang saking perkara yuntafa'u kang bisa dialap manfaat apa bihi ma. Wa a'laha utawi paling dhuwure, paling dhuwur-dhuwure a'yanul ardi, al aghdiyatu iku panganan, tsummal amkinatu keri-keri aghdiyatu pira-pira panganan, tsummal amkin keri-keri panggonan, allati ya'wi kang ngungsi sapa al insan menungso ilaiha maring amkinah, wa hiya utawi amkinah ad-duru iku omah-omah. Tsummal amkinatu keri-keri utawi pira-pira panggonan, allati yas'a fiha, allati yas'a kang usaha kang tumandang sapa insan fiha ing dalem amkinah, lita'ayyusi krana golek mangisah, krana golek pengupa jiwa. Wa yaduru tsummal amkinah keri-keri. Oh, iki dadi apa iki? Wa a'laha al-aghdiyah tsummal amkinah. Oh, wa tsummal amkinatu iki wawu ataf, atase atofe nggone maktuf alaih amkinatul lati ya'wi. Tsummal amkinatu keri-keri pira-pira panggonan sing ora ya'wi ilaiha, tapi sing allati yas'a tumandang kang usaha sapa insan fiha ing dalam amkinah, lita'ayyusi krana golek maisha, kal hawaniti kaya pira toko utawa warung, wal aswaqi lan pasar-pasar, wal mazari lan pira-pira sawah. Tsummal kiswatu keri-keri pakaian, tsumma atsatul baiti keri-keri peralatane omah, perkakase omah, wa alatul lan alat-alat bait, tsumma alatul alati keri-keri alate alat, pira-pira alate alat-alat. Wa qad yakunu lan kadang ana fil alati ku ing dalem pira-pira alat apa ma perkara wa kang utawi ma iku hayawan rupa kewan, kal kalbi kaya asu, wa alati saidi yaiku alat berburu, wal baqari lan kaya sapi, alatil hirasati yaiku alat nandur, wal farasi lan jaran, alatir rukub yaiku alat tunggangan, fil harbi ing dalem perang. Tsumma yahdutsu keri-keri muncul min dalika saking mengkono sinaah apa hajatul baiti, apa kebutuhan, apa hajatul baiti. Wes, astagfirullah. Nah, sekarang sudah dijelaskan semua dalam satu negeri itu ada fungsi-fungsi yang harus dijalankan. Nah, akhirnya Imam Ghazali membagi fungsi ini, pekerjaan ini harus ada yang menangani, dibagi dalam tiga kelompok pekerjaan. Pertama, fallah, ru'ah, muhtarifun, para pekerja, baik bertani, beternak, maupun produksi yang lain. Kelompok kedua itu tentara, pejabat negara ini, sing ngurus negara. Kelompok tiga ya antara kelompok satu, kelompok dua. Kelompok pertama itu kelompok pekerja, kelompok kedua kelompok pejabat, sebut saja begitu. Kelompok ketiga ya yang mencuplai kebutuhan dua kelompok ini. Siapa ini? Ya para karyawan, para pegawai pajak lain. Nah, akhirnya bisa dibuat secara sederhana seperti itu. Ono sing mbut gawe, ya. Ada yang menjaga negara, gitu ya. Supaya kok enak men sing jaga kene sing golek duit. Ya kono jaga dhewe. Aku tak sing dadi tani ae, aku tak sing golek pangan iku sederhana. Lah iku ora melu jaga, ora dadi jaga, ora dadi, ora gelem nandur golek pangan, ora gelem jaga, tidak mencari, tidak menjadi produsen. Tidak bekerja, tidak pejabat. Lah, lapo kowe? Lah, sing ngubungno kowe, sing ngirim anu beras ko anu nek gone gudang sapa mbok sing mlebokno? Lah, engko kok gudang ditimbun sing nglumpukno sapa? Sing nyateti sapa? Sing ngetokno kok gudang sapa? Nek ra ono aku, pejabatnya ra sida mangan, soale mosok pejabat nek sawah dhewe marani methuki petani ini. Nah, itu al-mutaraddiduna baina ini ya. Sampai segitunya itu diterangkan oleh Imam Ghazali. Ini yang terakhir ini salah kita ambil jedanya, salah ini. Tapi ya baiklah. Sekarang kesimpulannya kita sudah mendapat penjelasan bagaimana kebutuhan pangan, sandang dan papan itu bermula sampai kemudian berakhir yang tidak ada ujung pangkalnya. Tidak terhitung. Jadi yang seperti inilah sebetulnya urusan dunia. Satu pintu dibuka, akan terbuka lagi pintu-pintu berikutnya yang tidak terhitung. Satu profesi, satu sinaah muncul, maka muncul sinaah-sinaah berikutnya. Kalau orang sudah orang sudah tergelincir di satu jurang. Jadi ini seperti jurang-jurang ini. Urusan duniawi ini seperti jurang, di sini jurang, di sana jurang. Tidak melawan jurang dari orang padi. Arep gawe pantun iki menawa. Gak sido. Di sini uang, di sana uang. Tidak melawan uang yang dari Pak Kaji. Wah, soalnya akeh. Ibu karepe pantun, di sini jurang, di sana jurang, tidak melawan jurang di padi. Di sini uang, di sana uang, tidak melawan jurang dari Pak Kaji. Jadi jurang-jurang ini ada jurang sangat dalamnya, di situ ada jurang-jurang, di jurang itu ada jurangnya sendiri sampai tidak terhitung. Fahadihi al-kitab bima innaha la tatiqu ala Nah, kebutuhan paling pokok yang tadi ya tentu saja makan. Setelah bununan pakan, kebutuhan papan. Papan itu ada dua, papan yang tempat tinggal, ada papan tempat bekerja. Nah, tempat tinggal rumah, tempat bekerja ya ada toko, ada pasar, ada sawah. Kebutuhan berikutnya pakaian. Setelah pakaian, kebutuhan alat rumah tangga. Alat rumah tangga butuh alat lagi. Misalnya alat rumah tangga apa, contoh nopo ijazah butuh alat pendukungnya. Apa, sapu. Wong gawe sapu engko tetep nggo sapu mbok gleprakno ora, sapu paling elek butuh anu tali, nggo apa nggo nyantolno. Tembok sabune ben ora nempel lemah. Apa? Alat-alat wa alatuhu tahtaju ilal alat. Berarti jadi apa pangkate? Alatul alat. Alatul alat nanti butuh maring alatu alatil alat. Alat rumah tangga sapu, kita ambil paling kecil, jangan ambil mobil ya, kegedean contohnya. Sapu, butuh alat lagi apa? Untuk nempelkan, untuk nyimpan. Sapu itu tidak agar dikleprakno. Kapan? Lah piye digandulno? Ya gandulno nganggo apa? Butuh tali, butuh apa? Paku. Ya wis iki dikekno tali karo paku, wis kono simpenen. Gak iso, butuh apa? Palu. Gunite nancepno paku dianu supaya bisa digantungkan. Ya butuh alatu, alati, alatil alat. Nah, alat-alat rumah kebutuhan hidup manusia itu macam-macam. Ada yang hewan seperti anjing untuk pelacak pemburu. Ada yang sapi untuk membajak sawah. Ada yang kuda untuk tunggangan termasuk perang. Nah, wes ono kabeh. Lah terus piye? Masih belum cukup, masih ada kebutuhan lain apa? Butuh pada transaksi jual beli. ثم يحدث. Ini tadi masih belum menyentuh apa istilahnya, relasi atau interaksi yang sifatnya pertukaran. Ini kan tadi baru ngurus bicara sebuah negeri diatur secara sukarela. Ono sing gawe mencarikan makan, nah, ada yang menjaga negara supaya ini tetap bisa bekerja. Dijaga negaranya. Penjaga negara butuh makan supaya tetap bisa berjaga. Ada kelompok ketiga, nah, yang mengatur, menghubungkan dua kelompok ini. Nah, ini baru ngurus negara secara sukarela. Nah, bagaimana kalau tidak sukarela? Misalnya transaksional. Yo ono aturane neh gitu. ثم يحدث keri-keri muncul من ذلك saking mengkono صناعة apa حاجة البيع, apa butuh adol tuku. Kena apa butuh adol tuku? فإن الفلاح krana sak temene pak tani iku ربما يسكن kadang manggon sapa فلاح قرية ing sisi desa ليس kang ora ana فيها iku ing dalem qaryah آلة الفلاحة apa alate pertanian والحداد وأن الحداد wae وأن الحداد lan sak temene tukang pandhe besi والنجار lan tukang kayu iku يسكنان kadang manggon karone apa haddad lan najar قرية ing sisi desa لا يمكن kang ora mungkin فيها ing dalem qaryah الزراعة apa nandur فبالضرورة mongko kelawan mesti tak terhindar يحتاج butuh sapa الفلاح petani إليهما maring najar lan haddad ويحتاجان lan butuh sapa haddad najar إلى الفلاح maring pak tani. فيحتاج mongko butuh sapa أحدهما salah suwijine fallah lan haddad najar أن يبدل apa yen ta nyerahake sapa ahad ما ing perkara عنده kang tetep ing dalem sandinge utawa milike ahad diserahno للآخر maring liyane حتى يأخذ hingga yen to bisa njupuk sapa ahad منه saking akhir غرضه ing sejane ing tujuane ahad. وذلك utawi mengkono أن يبدل بطريق المعاوضة iku kelawan dalan ijol-ijolan pertukaran. إلا أن النجار mung wae sak temene tukang kayu مثلا ing dalem upamane iku إذا طلب nalikane golek sapa si jaluk sapa najar من الفلاح saking petani الغذاء ing panganan بآلته kelawan ijol, kelawan ijol alate si fallah iku ربما لا يحتاج kadang ora butuhake sapa fallahu petani في ذلك الوقت ing dalem mengkono wektu إلى آلته maring alate fallah فلا يبيع mongko ora adol sapa si najar ه ing فلا يبيع mongko ora adol sapa fallahu ing غذاء. والفلاح utawi petani iku إذا طلب nalikane njaluk sapa fallah الآلة ing alat من النجار saking tukang tukang kayu بالطعام kelawan ijol panganan iku ربما كان iku kadang ana, kadang wis ana عنده ing dalem sandinge najar apa طعام panganan. Fi dzaliqal waqti ing dalem mengkono wektu, fala yahtaju mongko ora butuh sapa najar ila maring to'am. Fa tata'awwaqu mongko jadi terhalang, oh, terhalang utawa kalingan apa al-aghradu pira-pira sejo. Fadtaru mongko padha butuh sapa nas menungso, para menungso, ila hanutin maring toko toko pertokoan, yajma'u kang ngumpulake apa, menghimpun apa hanut alata kulli sinaatin ing alate saben gawean, liyatarosoda supaya bisa nyawisake biha kelawan alat sahibaha ing wong kang duweni alat sapa arbabul hajati wong kang padha duwe kebutuhan. Wa ila abyatin lan marang pira-pira omah, yujma'u kang dikumpulake pira-pira gudang omah, allati yujma'u kang dikumpulake ilaiha maring abyat apa ma perkara yahmilu kang nggawa ing ma sapa al-fallahuna para petani. Fayastari mongko tuku hu ing ma minhum saking fallahuna sahibul abyati sapa wong kang duweni omah-omah mau, liyatarosoda supaya dadi siap sapa sahib bihi kelawan ma, nyiapake sapa sahib bihi kelawan ma arbabal hajati ing wong kang padha duweni kebutuhan. Fadhaharat mangko muncul lidzalika krana mengkono hajat apa al aswaqu pasar-pasar wal makhazinu lan pira-pira gudang simpenan. Fayahmilu mongko nggawa sapa al fallahu petani al hububa ing wiji-wiji, bibijian. Fa idza lam yusadiq mongko nalika ora ketemu sapa fallah muhtajan ing wong kang butuhake, ba'aha mongko adol sapa si fallah ing hubub bitamanin kelawan rega rakhisin kang murah minal ba'ati maring para pedagang. Fayahzaz khazana yahzinu fayahzinu mangko padha nyimpen sapa ba'ah ha ing hubub fintidori arbabil hajati ing dalem ngenteni wong kang duweni kebutuhan, tomaan krana arep-arep firibi ing dalem bati keuntungan. Wa kadzalika lan iku kaya wa kadzalika lan kaya mengkono hubub fi jami'il amtiati ing dalem kabeh pira-pira barang wal amwali lan bondo. Cuma susu kari-kari muncul la mahalah tahare mesti bainal biladi ing dalem antarane negeri-negeri wal qura lan desa-desa taradudun apa wirawiri hilir mudik, wirawiri utawa hilir mudik. Faitaya taradadu mongko dadi wirawiri sapa annasu para menungso, yastaruna kale padha tuku sapa nas minal qura saking desa al at'imata ing panganan, wa minal biladi lan tuku saking negeri al alati ing alat-alat. Wa yang kuluna lan padha mindah sapa nas dalika mengkono alat, wa yata'ayyasuna lan padha golek maisha sapa nas bihi kelawan alat litantadima supaya dadi teratur apa umurun nasi urusane para menungso fil biladi ing dalem negeri mau bisa babihim kelan sebabin nas kullu baladin krana utawi saben negeri iku rubama la tujadu kadang ora ditemu fihi ing dalem kullu baladin kullu alatin apa saben alat, wa kullu qaryatin utawi saben desa iku layu jatuh kadang ora ditemu fiha ing dalem kullu qaryah apa kullu ta'amin saben panganan. Fal ba'du mongko utawi sebagian menungso iku yahtaju butuh sapa ba'du ilal ba'di maring sebagian liyane, fayuhawwaju mongko dibutuhake apa ilan nakli maring mindah barang transportasi. Hayatusu mongko muncul apa atujaru para pedagang al mutakaffiluna kang nanggung kang jamin sapa kabeh binakli kelawan mindahake barang. Wa ba'isuhum utawi pendoronge, motivasine tujar alaihi ing atase naqlu iku hirsu jam'il mali, iku hirsu jam'il mali, iku ngrangsang utawa kepengin ngumpulake bondo, la mahalata hale mesti. Fayat abuna mongko padha kangelan, mongko padha kepayahan sapa tujar tulal laili ing dalam suwene wengi, sepanjang malam, wan nahari lan rino, fil asfari ing dalam pira-pira lelungan perjalanan, li ghorodi ghairihim krana sejone liyane tujar. Wa nasibuhum utawi bagiane tujar minha nasi non apa non to bagiane tujar minha saking asfar iku jam'ul mali ngumpulake bondo, allati ya'kulu kang mangan ing mal, la mahalata hale mesti, wa ghairuhum sapa liyane tujar imma qati'u tariqin ana kalane wong kang begal dalan, perampok, wa imma sultanun ana kalane raja sudzalimun kang zalim. Walakin ja'ala tetapi ndadekake, tetapi wis ndadekake sapa Allah Ta'ala fi ghaflatihim ing dalem laline tujar, wa jahlihim lan bodhone tujar, ora ngertine tujar, Allah ndadekno nidhoman ing siji aturan lil biladi maring negara, wa maslahatan lan kemaslahatan lil ibadi maring para kawula. Bal jami'u umurid dunya balik utawi kabeh urusan-urusan dunya iku intadhamat tadi teratur apa jami'u umurid dunya bil ghaflati kelawan lali, wa khisatil himmati lan rendahe perhatian. Walau aku lalalan padha mikir, padha pinter sapa, padha pinter sapa annas para menungso, wartafaat lan dhuwur himamuhum apa cita-citane nas, la zahadu mongko yekti padha zuhud sapa nas di dunia ing dalem dunya, wala fa'alu lan padha nglakoni sapa nas zalika ing mengkono zahadu, la batalat mongko yektine batal, yektine batal ilang apa al mayaisyu pira-pira maisha. Walau batalat lan namun batal utawa ilang apa maisha, la halaku mongko padha yekti rusak sapa nas, wala hakala kem dadi rusak azuhadu sapa wong kang padha zuhud adren hale maneh. Summa hadil amwal es ini mau bedane kondi wa ala alatnya summa yahdusu badana tadi menerangkan apa tercukupinya kebutuhan di satu negeri secara sukarela karena dikelola oleh negara, jadi bisa diatur. Lah sekarang yang tidak dikelola oleh negara, antar person saling membutuhkan. Petani, nah, itu akan muncul jual beli. Petani misalnya, transaksi mulai muncul dari sini. Karena namanya petani itu kadang dia tinggal di satu desa yang tidak ada alat pertanian. Dia kudu golek ning desa liya. Tukang pandai, tukang besi, tukang kayu kadang tinggal di satu desa yang di situ tidak bisa ada bercocok tanam. Dia harus cari makan dari desa yang lain. Oleh karena itu, petani butuh tukang kayu, tukang pandai besi, tukang pandai besi, tukang kayu juga buruh petani. Masing-masing harus merelakan, menyerahkan, suka atau tidak suka, harus menyerahkan apa yang dimilikinya kepada yang lain. Untuk apa? Karena dia berharap dapat dari orang lain hal yang dia butuhkan. Ini mulai terjadi muawadah, pertukaran. Nah, neng pertukaran ini juga illa anan najar. Juga tidak bisa langsung bertukar terus selesai masalah, tidak. Kenapa? Tukang kayu misalnya, dia butuh pada petani. "Eh, Pak Tani, saya butuh makan beras sama apa ini, sayur mayur." "Oh nggih, silahkan, saya punya ya." Nah, kan tidak diberikan gratis. Maka si tukang kayu ini bilang kepada petani, "Ini sebagai gantinya saya beri alat pembajak sawah." Apa jawabannya? "Mpun gadah kula, malah kalih, siji tak nggih, siji serepan." Loh, lah piye? Berarti tidak bisa ini ditukar ini. "Nggih, kula mboten butuh." Berarti beras ini mboten saya berikan jenengan, wong kula mboten butuh alat bajak. Fala yabi'uhu. Gak kasil. Ini tukang kayu kan gak sido mangan, mati. Sebaliknya Pak Tani minta kepada wal fallahu idza talabal alat liya dina Pak Tani metuki tukang kayu. "Pak tukang kayu, saya butuh alat pertanian." "Nggih, apa?" "Bajak." "Nggih." "Oh, ada, stoknya ada. Cuman mau diganti, ini kan tidak berarti saya berikan. Mangke jenengan ijoli nopo?" "Kula sukani beras, saya beri beras." "Kok beras? Kok nak numpuk wis rong gudang?" Oh. Artinya apa? Ini gak nyambung lagi. Pak Tani mulai gak sido bajak sawah, gak nandur deh. Soalnya apa? Soalnya penjual bajak tidak melepaskan bajaknya dengan diganti beras karena berasnya dia masih banyak. Nah, dengan kondisi seperti ini masing-masing terhalang mencukupi kebutuhan. Pak Tani ora entuk bajak karena berasnya dia ditolak karena oleh tukang kayu. Tukang kayu yang pertama tadi juga tidak makan. Kenapa? Karena Pak Taninya sudah punya alat bajak. Terhalang kemudian. Dan terus piye? Terus muncul ide, manusia muncul ide piye? Wis ngene. Alat bajak wis tak tampung. Gawe tumpak, gawe ruang, gawe tempat, gawe gedung. Alat bajak tampung sini. Apa neh? Pacul, ya cangkul bawa sini. Apalagi arit dulu bawa sini. Apa mana? Sprayt pestisida bawa sini. Supaya apa? Pak Tani kalau butuh tinggal datang ke tempat ini. Gitu. Nah, Pak Tani sendiri juga tidak perlu dia kalau butuh nanti ketemu orang-orang anu ini, tukang-tukang ini tidak perlu apa hasil tanah yang dia olah, hasil pertaniannya tumpuk di sini di gudang. Nah, di gudang. Oleh siapa? Oleh dia sendiri? Tidak harus oleh namanya tengkulak, bakul, alba'ah. Jadi, "Pak Tani, kamu butuh apa?" "Kulo butuh mes." "Ya wis kene, berasnya kene tak ijoli mes. Tak ijoli duit." Terus berasnya ditebas. Hari ini ditebas terus disimpan oleh pedagang-pedagang itu. Itu. Jadi muncullah yang disebut pertokoan. Muncullah namanya yang disebut sebagai pergudangan. Toko untuk mencetok kebutuhan peralatan, gudang untuk mencetok kebutuhan pangan. Muncul itu. Tsumma yahdutsu bainal biladi wal qura taraddudun. Tapi orang tidak hanya cukup makan, cukup alat. Orang itu juga riwa-riwi dari negeri ke sini, ke sana. Kenapa? Di sini itu ada alatnya. Di sini itu membutuhkan pangan yang tidak bisa diproduksi di sini. Adanya di mana? Di negeri lain. Di sini juga tidak tersedia alat yang dibutuhkan di negeri lain. Terus orang ke sana asalnya, yo wis tak moro rono, moro rono. Sing kono yo moro rene. Padahal terima butuh pacul yang kene gak ono moro rono, nah ongkos nyari wariwi ngungkuli regane pacul. Butuh panganan di sini tidak ada, butuhnya di negeri, di tempat lain ke sana. Harga riwa-riwinya lebih tinggi dari makanan yang dia cari. Akhirnya piye? Terus ada orang muncul, "Wis, wis, aku ae tak sing riwa-riwi, kowe teko-teko nek omah." Ini namanya tujar, pedagang. Saudagar, pedagang. Ya wes, saya tak riwa-riwi, wes tak kalahne. Ambil dari sana cangkul, juga 10 cangkul. Dari sana belinya 5.000, jika ke sini dijual 10.000. Dari desa tempat lain mengambil makanan dari negeri asalnya per kilo 1.000, di sini dijual 5.000. Ini peran-peran tujar atau para nih pedagang, yaitu kenapa dia memang dia bekerja rela melakukan itu, karena dia memang nanti mencari untung di situ. Dan nek kono 10.000, di sini dijual 10.000. Yang kono 1.000, di sini iku rambut gawe, itu relawan. Tuh. Belum lagi ngitung resiko. Dia perjalanan gawa barang akeh, dicegat perampok. Nah, coba. Nah, oleh karena itu, ya, lima. Kalau saja para pedagang ini, walakin ja'allahu fi ghaflatihim wa jahlihim nidaman. Ah, sudah. Orang jadi umat manusia itu oleh Allah memang diberi anugerah kadang lupa, tidak tahu. Supaya apa? Dunia ini supaya tertib, teratur. Kalau kamu tahu ternyata nanti kamu itu, ini pekerja misalnya, pekerja, kita ambil contoh pekerja saja, bisa diterapkan di semua kehidupan. Kalau saja tahu Pak Tani itu nanti panennya gagal, kalau saja tahu dia tidak akan bercocok tanam. Wongku gagal deh, tidak bercocok tanam. Tentu saja tahu, tidak tahu, jadi dia tetap bekerja. Lain waktu dia tetap bekerja dan meskipun dan bekerja ada hasilnya. Dia tetap bekerja meskipun tidak ada hasilnya, dia tetap bekerja dengan ada hasil maupun tidak, dia tetap bekerja. Jadi itu ketidaktahuan itu yang seperti itu membuat nizam lil bilad wa maslahatan lil ibad. Kalau saja tukang pandai besi tahu hari ini meninggal, maka dia akan berhenti bekerja. Tidak usah hari inilah, tahun depan meninggal, maka dia pilih mulai hari ini wis gak bekerja, apa wis ibadah tok. Terus alatnya sing menyediakan apa? Kalau saja seluruh manusia itu apa, tidak dibekali kealpaan terhadap dunia, ya wong gak gampangan ini. Kalau semua manusia itu menyadari bahwa dunia ini nista, ya, tidak diperlukan, terus kemudian mereka hidup dengan secukupnya saja, ya, kacau ini, dunia ini rusak. Orang akan binasa, termasuk yang zuhud-zuhud akan binasa. Jadi karena ada orang yang berambisi mengumpulkan harta dari jualan cangkul misalnya, maka kebutuhan cangkul bisa terpenuhi. Karena ada orang berambisi mendapatkan keuntungan besar dari apa? Mendirikan biro umroh dan haji, misalnya, itu orang jadi mudah. Itu. Nah, perjalanan umroh dan haji jadi terlaksana. Kalau saja orang itu ya, tidak ada orang yang berambisi apa, mencari keuntungan besar dari proyek PUPR, pekerjaan rakyat ya, pekerjaan umum ya, ratan dan sebagainya. Kalau tidak ada orang yang berambisi mendapatkan keuntungan dari situ, ratane ya ora dadi. Gampangane ngono. Jadi ja'alallahu fi ghaflatihim wa jahlihim nidaman lil ibad lil bilad wa maslahatan lil ibad, itu ada rahasianya gitu. Jadi Tuhan itu atas kebijaksanaannya itu membuat orang lengah. Secara orang lengah tidak menyadari apa sebenarnya dunia. Kalau semua sadar dunia ini hanya dibutuhkan secukupnya, wis itu zuhud-zuhudan, elek-elekan ya wis tidak berkembang kehidupannya. Summa hadhil amwal allati tunqadu la yadri. Allah ta'ala alam bisawab.